Halo. Iki tenan to iki. Waduh kok mencak-mencak. Sikile sik iso obah lho kuwi. Sikile kon kuwi obah. Dibuka no sutradara. Oh iya. Aku jadi apa? Sik dikenake sik iki. Soale wis suwe ra ngetoprak. Sik iki yo ketoprak Mbah Siono. Biyen genom saiki wis tuwa isane kok ratos. Atos wis ora iso. Wis ora iso wis gual gael. Atos suarane. Iya. Pati yo atos. Dadi anu Bandung, Bandung Bondowoso. Oh, wong Prabu Bandung kok kaya ngono e maju kok etoke dadi Roro Jonggrang. Maju, Mbak. Aduh. Sopo kowe? Aku Roro Jonggrang. Wah, seneng kowe aku mbangane kae. Aku seneng sing imitasi kok. Iki asli yo. Asli iki. Wedi demok nek ra kersa ya. Kowe sapa? Aku Loro Jonggrang. Loh, hei, leru wajan wis. Sindene do kekeselan ngejob campur sari. Oh iya. Ora apa-apa karang gawean tanggung jawab dhewe-dhewe kok ya mak. Iya. Saiki usume apa? Usum rabi, usume woh ngene iki lho. Iya, dadi sindan ki ya
Mbok menawa padha kekeselen, padha ngantuk, iya, dadi ana siji loro gendhing sing padha lali. Oh iya, ora apa-apa. Mbok menawa ya ana sing gur dhewe ning omahe. Heeh. Dadi iki arep ngopo-ngopo iki ya rada repot ya nduk. Heeh, ora apa-apa. Sing penting bengi iki kabeh padha slamet. Iya. Sing penting bengi iki kabeh padha padha seneng penggalihe. Ya, ngaturke kula nuwun dhisik, Mak. Heeh. Mengiki kepareng kula ngaturaken kula nuwun kula sak rombongan wiyaga saking Lanaden Gunung Kidul mriku ngaturaken kula nuwun nderek gladi wanu nderek tepang wonten ngarsanipun para warga ing Lanaden Grenjeng padukan wonten ing Lanaden Karanglo Grenjeng padukan babatan Purwo Martani Kalasan Sleman Jonduk. Iya, Mak. Heeh. Heeh. Ngaturaken kula nuwun sugeng tepang dherek tepang kula sak kanca Limbuk Cangik saking Lalatan Gunung Kidul kepareng marak sowan dipunti bali wonten ing Lalatan Karanglo Grenjeng padukan babatan Purwo Martani Kalasan Sleman mriki. Iya, Mak. Iya, heeh, ngaturke panuwun. Heeh. Wontene bengi iki acarane apa? Bengi iki tasakuran bangun omah, Nduk. Weh, heeh. Tasakuran bangun dalem, ya, utawa bangun griya, ya, utawa bangun omah enggal, ya. Ngiras pantes halal bihalal, ya. Sopo sing kepareng adani tasakuran iki, Mak? Ora liya ya mung pepundenku piyane Mbah Murdiyono, ya. Sak warga Grenjeng babatan kene, ya. Luar biasa, Nduk. Ya. Panjenengane Mbah Murdiyono kepareng nglakoni tasukuran gone panjenengane damel griya utawa mbangun omah. Ya. Bengi kepareng diadani syukuran, Nduk. Ya, luar biasa. Heeh. Acarane ya megah, acarane megah. Ya. Nggunake panggung rejing. Ya. Mongko iki mapane ning lapangan. Wes. Amot pamirsa akeh amat penonton akeh ya Nduk ya. Iya, mestine ngono. Heeh. Ya pancen kudu seneng atine. Heeh, sartane ya melu mangayu bagya. Ya. Penyane pepundhenku Mbah Murdiyono wis kepareng ngajani adicara sing semene gedene, semene endahe. Ya. Ki yen to ora disebabke mergo saka gentur gedhe priatine penyane Mbah Murdiyono ya ora bakal iso nglakon kaya ngene iki Nduk. Ya, heeh. Wondene panjenengane yo luar biasa iso ngraketke piyai semene mbane. Heeh. Ana ing acara halal bihalal. Heeh, nek ora sangka gedene saka jembare sawunge piyane Mbah Murdiyono ya ra ya ora. Tak kira yo angel nglumpukke piyai semene mbane. Ha iya, heeh. Ki yo mergo sangka panjenengane ki grapyak karo tangga teparo, ya karo sak kiwa tengen tur sawunge ora mung lingkup sak kiwa tengen tok sak lingkup luar kota kabeh daerah panjenengane ya srawung ya mula gampang ngrawuhke para-para lenggah ya ya Nduk heeh piyayi sing netral ya mula ya pancen bengi iki ya kelakon nganakke acara halal bihalal karo tasakuran mbangun rumah iki ya kelakon ya alhamdulillah heeh iki ya dadi ujare panjenengane Mbah Murdiyono to ya Mak ya. Heeh. Sesuk nek wis kelampahan gone mbangun dalem arep nimbali awake dhewe sak kanca. Ya heeh kinen sowan ngrene. Heeh. Caos panglipur ngersane para warga masyarakat kene. Ya. Ngaturke sugeng lenggah sugeng rawuh karo panjenengane Bapak Lurah. Heeh. Bane Bapak Haji Semiono BA. Ya. Pak Kapolsek Kapanewon Kalasan uga rawuh, ya. Pak Ndan Ramil uga rawuh, ya. Pak Dukuh padukan babatan uga rawuh, ya. Mau kabeh para Pak Dukuh, Pak RW, Pak RT wis ketemu aku neng transit kono, Nduk. Ya, mau sapa ya Pak Dukuh apa Pak RT sing maringi aku jatah rokok kowe mau? Oh iya. Pak RW nggih. Oh iya, ya lah ya kae panjenengane. Heeh. Dinahi sak slop Nduk, senenge ra jamak. Ya. Langsung disak karo manajere. Ha iya ora apa-apa. Aku mung dibagahi loro ya.
Ayo bersyukur piro-piro ditompo. Nah iya iya. Neng yo tak jaluk engko sing slasak slop kuwi mau aja nganti didum kanca-kanca. Kanca-kanca ora ana do sing tuyan rokokku. Iya ora apa-apa. Heeh. Ngaturke salam-salam kanggo keluarga besar nyane Bapak Murdiono, Mbah Murdiono karo warga Grenjeng Babatan Purwomartani Kalasan Sleman kene. Ya sugeng lenggah. Ngaturke panuwun uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna. Ya dasare nek isih enom Karang Taruna iki nek isih enom urung duwe garwa, urung mikir apa-apa iki jan cekatan le nyambut gawe. Iya, Mak. Heeh. Iki aku ki ya anggota Karang Taruna kok ya, Nduk. Iya, ning nene acara apa-apa ya arang mangkat kok. Ya arang mangkat mergo kesibukane dhewe-dhewe. Iya, kuwi tukange adine tukange lampu sing ndase kobong tayengen kuwi ya. Kuwi ya anggota Karang Taruna. Iya. Kuwi ya ora tau mangkat. Oh, mergo sibuk. Ora, mergo ya sibuk, sibuke nyapu. Kesenengane dhewe-dhewe. Ya. Ngaturke salam kanggo kadang-kadangku kabeh sak keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Tanggal 27 iki kepareng awake dhewe ya. Mayang gelar budaya ana ing acara Harlahman. Ya. Wis dul kuwi. Ya. Ya mung panitia urung tindak ning gubuk. Ya. Ya ngenteni wektu. Heeh. Ya. Ngaturke panuwun uga kanggo paguyuban Mandagiyu. Heeh. Uga pemirsa live streaming YouTube ingkang mapan wonten ngendi wae papan matur sembah nuwun. Ya. Mengiki kabare Pak Haji Saidi rawuh. Rawuh mau wis ngebel manajere. Oh iya. Nek arep mengiki arep rawuh, ya mesti nyawer, Mak. Mesti. Oh iya. Rencane iki mbangane ming nyawer, mbangane ming entake bensin pendak-pendak wayangan. Mesti nyusul pendak-pendak wayang mesti nyusul gak mbok nanggap dhewe. Ayo aja ngono ayo. Ayo aku ki seneng ditunggoki karo penyanyi Pak Haji Saidi ki seneng, Nduk. Iya. Aneh yo. Mbok yo ana ta. Mbok tanggale mbok kapan ki to? Iya, mesti yo bakal kelakon awake dhewe ditimbali ning joglo resa dina meneh. Ki ana saweran masuk sugeng dalu nak Mas Yusuf. Oh nggih, nak Mas nggih. Sugeng dalu ki. Nyuwun tembang jenang gula ingkang nembang duet Mas Yusuf kalian Mbak Elisa. Oh nggih, matur sembah nuwun. Dari sobat ngebiar transfer 500.000. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, saka sobat ngebiar ya, Mak ya. Assalamualaikum, salam rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Waalaikumsalam. Kula Dwi Yatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan nyuwun gending asma sejati kangge leluhur kula ingkang wonten tanah Jawi lan ingkang wonten tanah Sumatera, matur sembah nuwun. Ya, heeh. Diaturke boko siji. Saking putrinipun penyayipun Bapak Murdira Harjo, ya ana saweran. Tak bukae sithik, Nduk. Oh ya, iki kandel ya, Mak, ya kandel deluwange. Oh ya. Diwaca, Mak. Heeh. Oh iki list tamu undangan kudune tak aturke ning ngarep mau kok ya. Oh iya. Heeh, iki wajake, heeh, penyane putra-putrine ingkang amengku gati. Ya, penyane Mbak Sri Suryanti iki putri Bandung. Ya, Mbak Dwi Lestari P iki ya putri Bandung. Ya. Mapane ning Bandung ngono. Heeh, tegese iki ngono. Ya. Penyane Mbak Sri Surat Tiningsih iki mapan ana ing Taiwan. Weh luar biasa perantauan aduh. Heeh, TKI ning Taiwan kono, Nduk. Ya. Kula nunut catetan nggih, selain salam nggih Bapak kula Mbah Mohdi Raharjo. Mugi salam kagem setunggal katur warga Karanglo Grenjeng, matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan sampun minangkani pelaksanaan wayangan sedalu natas. Ya dawah sami-sami. Heeh. Ugi salam kagem keluarga besar LSM GMPK Semarang. Ya. Pimpinan dan kru pos Nusantara News Semarang. Ya. Salam kanggo LBH Ratu Adil Semarang. Ugi salam kagem sedaya keluarga besar Bapak Sigit Sulistianto wonten ing Kalimantan Tengah. Ya. Nyuwun pepeling kalian Sri Huning. Ya, Mak, diaturke. Heeh.
saking Pak Saryoto RW 1 ya dibuka. Nawalone menika wonten saweripun 700.000 matur sembah nuwun alhamdulillah ya. Saking kula Saryoto Bapak RW 1 karang lo grenjeng sak keluarga ya ngaturaken matur sembah nuwun dateng sedaya masyarakat ingkang sampun paring pambiyantu wit kelampahipun kegiatan wayangan menika ya ngaturke panuwun. Heeh. Nyuwun lungi teng asmara kalian podang kuning ya. Terkonsep tenan nek ngono mak, terkonsep tenan. Cetha lamun nggone kepengin ngersakke lagon wae ora mung ditulis nganggo asta ya, nanging diprint lho ya. Bimbingi dikancani karo sapa bengi iki mak? Karo bintang tamu sapa? Sedulurku sapa? Mbak Yuku karo Pak Lekku. Oh ya, ning gandeng wis ketok penyane wis ketok tuwa, dadi ya nyeluke mbah. Oh ya. Iya ya mak ya. Tuwa wis suarane rada atos. Oh ya. Ya. Diaturi jumeneng. Heeh, Mbah Sehono karo Mbak Elisa. Ya. Diaturi jumeneng nganggo mawar kuning. Heeh, monggo kanca-kanca. Monggo Mbak Elisa kali Mbah Sehono jumeneng, Mbak. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu selawat malam ya. Mas Yusuf salaman dulu. Oh, wah, ya. Wingi acara rudal kita enggak ketemu ya. Oh ya saya pas dengan munggah kula wis teng nggon ruang makan. Wah, ayo pas ngisi limbukan kula dereng dugi. Sehat ya Mas? Alhamdulillah sehat. Katurke Sugeng Riyadi Mbak Elisa, mohon maaf lahir dan batin. Ya le, wong tua akeh lupute ya le. Oh nggih ya. Ngono apa Mbah carane? Carane nek sing Riyadi-Riyadi ngono. Wong tuwa njaluk ngapura akeh lupute. Iya, enom tuwa iki padha wae mesti ana lupute. Nek kadang kala akeh sing tuwa. Sing tuwa dhewe. Soale lemarai sik enom. Lho ora.
berarti jenengan nggih njaluk ngapura kalih Yusuf. Orang aku tak yo njaluk ngapura karo Mbah Suryono. Nah, piye-piye iki yo ponak aku. Kleru kaya ngopo kudu digelar digulung. Nggih. Ngono kalih. Nggih, nggih, Lek. Heeh. Ya isih urung budhek isih. Iya sugeng dalu Mbah Suryono. Eh sugeng dalu nak Yusuf. Nggih, sugeng dalu kula ngaturke sugeng riyadi, mohon maaf lahir dan batin, kathah lepati kula nyuwun pangapunten. Wis padha-padha wonten ya kaluputé, muga iso dilebur dina Sawal iki ya Li ya. Heeh. Aja dibaleni. Mboten, mboten. Heeh. Nek iso diapalke. Dipindho men kacek ngono kok diapalke. Heeh. Nek ra apa iki wingi ya wis nang omahku. Oh napa nggih? Hooh. Soan. Ibu kiri. Ayo. Ujung. Ujung. Ujung ke ngapura kuwi. Nggih. Wah, menjiwai. Pripun le menjiwai? Nangis kae. Ayo. Pak Lek ngono. Lah kowe iki ngopo to Lek, wong wis tak ngapura kok isih nangis. Dereng resik kula. Lah wis aku wis ngapura, utang kula dereng resik. Lho. Mangka 700. 700. Wis kebodo taun wingi. Iya to? Heeh, malah aku terus ternyuh kae, aku terus melu nangis. Oh to Le, ya syukur wong aku ya ora iso nyauri Le aku. Ayo nyaur utang ora iso malah nah, mipik surjanaro blangkon. Jenengan nggih mboten rogo-rogo napa-napa nyangoni anu ponakane. Blas, blas. Nyangoni ponakane biasane nek wis ujung minta maaf ngono kan rogo-rogo. Ya Le, ra ketang apa. Lah aku ki ra tau rogo-rogo wong aku ki dhele rokok wis diseleri ngono kok. Rokok kono rokok e kono maintainer e. Kowe malah iso rapet wong kok patri. Iya. Heeh. Iku te anyar. Nggih. Wis ya weruh-weruh enak anyar to. Kita nideni lho. Wis kok taplok apa spray kuwi? Heh? Suka taplok apa spray kuwi? Lho rak suarane le atos kono to. Anak aku ki tuwa kok ya kudu atos. Heeh. Iki cah enom kok jemek rumah. Ora maksude kok kaya taplak ku lho. Ya iya kuwi iki pokoke kombinasi. Kombinasi. Antare taplak karo kacu. Oh. Nah, aku klewere kuwi kacu. Kacu. Oh, isih ana umbele barang. Isih ana umbele. Wah, nek rusuh kok gak ora. Eh seneng anu mancing-mancing. Senggo ngelem lah ya umbele kuwi. Wah iya. Ngawur. Nganggo upil. Mangkel aku. Ya ora kena mangkel iki ngaturke ujube sik ngaturke kulon kono nang ngersane mbahmu. Nggih sakderengipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun sanget kula katimbalan marak sowan wonten ing mbabatan mriki lumantar Pak Saryoto. Pak Saryoto. Nggih, nggih kala menika kagungan damel Mbah Mur Mbah Murdiono. Mbah Murdiono. Nggih. Iki acarane sawalan sawalan kali syukuran syukuran ngresmekke griya griya bangun griya mugi-mugi griya ingkang menika ingkang pun resmekaken nggih saged beraura yang positif nggih amin dinggeni sekeca adem ayem tenten tambah rezeki amin amin lan matur nuwun sanget menika sampun ngempalaken para warga mriki nggih menika sawalan silaturahim leres nah silaturahim sing bener ya ngene iki kepiye kuwi kudu petuk ora silaturahim lewat WA ketetuk piye maksude ketemu adu arep ketemu adu arep heeh ora nganggo WA heeh apa oleh salah HP-ne wo nah iki sing saiki, bener ngene saiki modele ngono ben ngire cepet wektune set di broadcast njaluk ngapura ya kabeh nah kuwi ra aturane cah memeng ngono kuwi sing penting saiki karo wong ta kudu iya ketemu langsung kudu ketemu langsung gathuk iso nambahi rezeki nambahi umur panjang dan sehat nah opo sing dikake wong tuwa ah wong tuwa iki ketoke kowe mulih nang ngene wong tuamu ninggali 500 le masak mbokmu nganti sak yuta isih gawane oleh-oleh rugi terus wong tuwa kuwi. Ha iya. Ha ya kadang kala kuwi ngene lho Mbah. Anak sing eneng perantuan iki kadang kala mulih sok ora nggawa apa-apa. Ning baline ning perantuan kuwi malah digawane kacang, dhele, kambil, jagung kuwi kerep banget. Wah, wong isih bayi wis didaftarke kok. Daftarke apa? Daftarke njaluk sangu. Aku ra cilikanmu biyen. Dikaryake.
Ya nek biyen ngono kuwi dienggo ngeraketake. Biyen aku ya ning basan aku wis anak-anak le itu anakku. Ha yo dengan cilikane ndremis yo anake yo melu ndremis. Aku ora ndremis ning dergil. Dergil. Berarti njaluk yo apa-apa ra mung dhuwit tok. Heh? Njaluk yo apa-apa ra mung dhuwit tok. Sing penting kuwi rasa atine. Oh iya. Ngapura karo wong tuwa kudu sing bekti ya sah. Bener, bekti marang wong tuwa. Lah niki kula ajeng bekti kalen ta murdi kula dereng te pangwong kula nggih radi telet. Apa? Lagi terlambat randan. Oh, randan kok telek piye to? Terlambat. Malah teler. Nggih, ngapunten wong saking Bandara. Bandara. Yes, saking Bandara wong saking Sulawesi Lasem. Kok omonganmu kok ndelek-ndelek kokean minuman keras ya? Aku isih rasane isih kaya ning dhuwur e, Mbah. Minuman keras kan ngombeni es batu. Es batu ya. Iya. Boten. Nggih niki Mbah, mudi mbok menawi sakit pindah pepanggungan kula pengin tepang, Mbah. Nggih, monggo, Mbah. Kula petuk-petuk nggih. Monggo, jumeneng, Mbah. Dipapak, kula pak-pak, kula pak-pak. Putune wedok. Tangile sandale iki sapa ya? Wis sing apik. Mbah pundi, Mbah? Lo gandeng. Kae cara tau nggo srandal. Lah ya. Mulih nggowo. Lho lan iki ta, Mbah Murdi. Ha, saleh. Kale kula Mbah niki Elisa, Mbah. Monggo manu minggah pepanggungan, Mbah Murdi. Kale sae dicetem, Mbah, niku bahaya. Anu nggih, Mbah, alun-alun nggih. Alun-alun dienggo peplayon. Pelan-pelan, Mbah. Ngatos-atos. Si Mbah niku pinten to yuswane? Kula. Nggih. Kawan 81. Wah, weh. Lho wong 81 lho. Isih gagah. Ngene lagi jenenge Mbah. Lah iku kok wis Mbah iki. Hah? Iki lagi 35. Iki kan Mbah alun-alun nggih, Mbah. Atos-atos nggih, atos-atos. Atos-atos. Atos-atos, atos iki ora. Iya. Lah menika. Sehat umur 81. Terus isih gagah jenengan iki 52 wis. Hah? Buyuten. Aku kok? Heeh. Anjak bar setruk e. Panjang yuswa nggih Mbah Murdi. Pengestune anak kula. Anakku diaku anak. Nek niki nek kula anak niki napa niki Mbah? Kinten-kinten. Putu napa? Buyut. Masih ono. Isih kepernah adekku. Nak sae dulur adike. Aku adine. Tak pantes ketok enem panjenengan Mbah Murdi. Nggih. Pamujine napa Mbah jenengan sakit gelar wayang menika? Nadar napa? Nadar napa? Kok anu nggih, copi sing sijine. Karang jak 81 iki ora cetha kok ya, Cak. Ya ora ngono to, Mbah. Tapi Mbah Mike. Nek sing penting ki cetha ragate nggih, Mbah. Oh, lha iya. Sae. Aja ngapusi to. Kula nggih menika cak dasara umur kula kliwat langkung sewidak. Langkung anak kula jagon damel griya. Serep-serep kula badhe ngundang gelar wa anu kelir dalam ke Yusuf Ang Sori menika. Nggih, kawula sedaya kalaksanan. Putu kula arga. Nggih, Mbah. Kalian rayinipun. Kang Mas. Oh, Kang Masipun. Masipun. Nggih. Masih ono. Nggih, matur nuwun. Kalih Mas Yusuf Ang Sori. Ang Sori. Putu kula. Nggih, Mbah. Putu ke putu sing ngeyel. Ngeyel. Nek niku buyute jenengan dong ngene niku. Pundi? Niku jenengan iki lho, Mbah. Malah Mas. Oh, Mas to. Dadi yo tuwa aku. Berarti jenengan 95 paling ora. 95. Yo slawi. Mboten iki sampean 17 pindho. Nun, 17 pindho. 17 pindho nu pinten, Mbah? Untune cerah pipine sampun kendho. Iya. Ora kenal to, heeh. Iki mboten ngangge gigi niku, Mbah. Mboten ngangge. Langge metik kok niku, Mbah. Untune telas. Pipine kendho. Pipine kendho. Mergo anu Mbah pun kendho rantene. Ha, nggih menika. Lho, jenengan nggih wonten galengane. Napa nih? Sami. Sami padha. Ya iya wis sepuh kok ya. Yo ngapunten lho Mbah menika namung kangge ngregengake. Nggih, kekocekan. Nggih, pangapunten. Nggih. Sadaringipun. Nggih. Nggih menika sasi sawal utawa tasih bakda. Yen wonten lepat kula sederek kula sedaya nggih prajangga nggih Mas Angsur anu Basori Ansor wae wong tuwa sakane iki
kali ansor. Ansor kok Pak. Oh sakniki diganti ansori to Mbah, ansori. Ansori. Mbah Sori iki mbahne kok ya. Mbah Sori ngin. Nggih. Niku kula menika badhe kalah bala wonten lepatipun sederek kula sedaya kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih. Syukur Gusti Allah. Kulo kali panjenengan cak dermo dinggih lantaran. Nggih, menika dipun sekseni sedaya sederek-sederek wonten mriki dipun dongaaken, dipun tirakataken. Menapa pamujinipun pangajabipun panjenengan saged kalaksanan kasembadan. Mugi-mugi putra wayah saged sehat, umur panjang, rezeki lancar nggih, Mbah nggih. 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 Terus panjenengan remen nyanyi napa mboten, Mbah? Kula ngeten mawon nggih. Nggih, Bapak. Kula nyuwun yeniku ini sinden sinden 81 niku sinden lho alah niku anu gending gending napa Sinom Parijoto Sinom Parijoto niku anu anu kagra anu niku lho ketoprak oh nggih ketoprak nggih siap fragmene napa pripun fragmene napa napa ande-ande lumut napa minak jingga napa Roro Jonggrang napa ampun ampun sing penting ngamung ampun Roro Jonggrang ampun ampun Bandung Bondowasone peyot soalé sumiten Bandung Bondowaso malah Bandung Bondowaso bener ampun Roro Jonggrang ayo ning Bandung Bondowaso kemawon nggih nek Bandung Bondowaso mboten nonton digantos Prabu Gupala ngoten pun boten ratu poko. Bye. Siap Mbah mungkin dipun pinangkani matur sembah Mbah nuwun berkahipun panjenengan. Nggih, muga-muga jenengan kali Masiono saged to laris. Amin. Amin. Dongane kangge niku Mas Yusuf Ansor sak kanca. Sori nggih semanten ugi saged to lancar anggenipun dalam dalam amin, amin, amin. Kalian nampun ngantos gonta ganti jeneng gitu nggih oh Basori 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 nggih nah Basori iki karanganmu dhewe kok ya wah ya wata mau ngono ngendikan sori malah tak blencengke ra tegese sori iki maaf bane matur suwun nggih Mbah nggih kula anterken turun ke bawah nggih Mbah ampun piyambak kula anterke kalian pun dekep Mbah anu sae nggih nggih pun ngene diroga bahaya ya utuh siji kuwi nyemelani piye Mbak Mbak ya kok penang sang kok ora digaeke iki piye lagi wis dadekke siji ngono nggih matur sembah nuwun Mbak mengke dipinangkani ngatos-atos nggih iki sangsaya bengi karo kebuak penonton nggih dirawuhi Bapak Haji Saidi, Pak Haji Saidi, iki ya wis Saidi. Enten napa, Mbak? Nggih, malah penggemarmu yana penari latar. Ah, Trio Gigul. Nggih, komplit. Soko Boko yana. Sopo? Pak Simo. Oh, nggih. Ados komuntilan yana, Pak Mamat Bleble. Simo ban. Oh, macan kok nganggo ban ya. Nggih. Iki minangkane sing pundirian Mas Yusuf kula nderek. Ah, saking Mbah Moh wau. Oke. Okay. Sakke fragmen yo sisan bae. Iya. Okay. Heeh, monggo. Menika wonten bintang artisipun ketoprak jaripun celewo kalian. Aku njaluk mban siji no. Heeh, mban siji. Sopo? Via ayo. Ayo mban siji po loro rumahku. Mangko nek loro ya. Nek ra no mban ya jari ora apa. Ayo. Ini kene sapa? Mbak, wah iki bahaya, Pak. Mbak Fia patuk. Mbak Fia kok Mbak Fia. Mbak Fia. Lho, mau jare kakek ditimbali Mbah Mbah sono. Oh, Mbah sono. Oh, Jeh. Aku kon bali sik, Sa. Kuwi arep diparingi namolo. Kok oleh gas apa gurune rapat. Atur suwun Mbah Saidi. Pak Haji Saidi. Kan julajule nggih Mbah Saidi nggih. Mboten nyuwun napa-napa. Orang ngomong sing tak takoni Mbah Saidi kok ngopo to wong sulan barang. Jula Juli Mbah Seno kan Jula Juli Mbah? Jula Juli oh kan Jula Juli Jula Juli sampai gunung kan lho oh iya monggo ayo fragmen ya dibuka no sutradara oh iya aku jadi apa? Sik dikenake sik iki oh iya soalnya
wis suwe ra ngetoprak to. Heeh, dhisik iki ya ketoprak Mbah Siono. Biyen denom saiki wis tuwa isane kok ratos. Ratos kowe wis ora iso. Wis ra iso wis gual gael. Ratos suarane. Iya. Tepati yo atos. Dadi anu Bandung, Bandung Bondowoso. Heeh, wong Prabu Gupala wis mati, masa yo. Ya apa, berarti apa Prabu Gupala wae mati. Heh. Ya ro Bandung ngono iki. Oh, iya. Tapi sing gandrung berarti aku. Ya. Kudune Bandung. Ya manut tau iki. Aku tak sing nyanyi ning Bandung lek gandrung aku ya. Ya, ya totok-totok yo. Anu dabing. Kok dabing piye to ayo jenengan sing nyuwara kaya ketoprak. Lah kuwi mau kok. Ya engko gampang. Ya kok gampang. Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang. Ya. Eh kowe bakul bakmi apa kentrongan? Wis meneng. Ujare kok ana wong tresna karo aku arep teko mrene. Saka dheweke sing mateni Kang Mas Prabu Gupala. Agen perjalanan Bandung. Ceritane. Dewe to. Lah iki aku lak ya rasan-rasan karo mban iki kok cerewet to. Apa iki mlebu kono? Sik ndelik sik kene ning kotak ngene. Ning kotak ngene. Jangan masuk frame. Jangan masuk frame. Eh piye iki? Jangan masuk frame. Malah maju. Baleni saka ngarep, baleni saka ngarep. Ya, saka ngarep. Baleni saka ngarep. Ngarep tutupan e. Oh, alah, Mbak. Sangga mlaku to iki? Heeh, wis kok saka mlaku. Iki ning endi sik iki? Iki ketok saka frame, Mbak. Mbok diadahi Mbak Kon sik. Oh, ndelok, Mbak, ndelok ning guri apa? Kene tak cencang sik kene. Wah, jangi wae. Ora wis kene tak cencang sik. Aku ki arep petas kok ya. Ya petas mung kene terus. Tengok ya kok. Wis anggap aja enggak ada di situ wis. Oh iya wis. Tutup meneh ora. Oh wae. Cepat. Yo. Kocok tuh atuh marang aku. Yo cecak ketone kene wae. Nggih. Mergo nek kira sama atiku. Aduh, aduh ya Allah. Mbo. Atos nek iki. Orang yang apa-apa nih kok pripun, pripun aku ini sedih ya Biyo malah jodoh jemok kok ya rara, ini cerewet baik tau ini pemainnya hei, ini apa lerep lekas orang ngurusi penonton, mau penonton kok tak wang sulit jare bantu jare bantu oh ya wis orang metu ya meneng baik kok meneng baik sumpek ya kok aku ini bingung Biyo pripun mergane sing wis mateni Kang Mas Prabu Gupala iki kabar-kabar e arep brene arep gandrung aku arep ngepek aku dadi bojone ha bingung bar bojone eh jaman sok ana ibu ana astagfirullahaladzim waduh saestu niku ya aku gek kudu kepiye gek pripun dipopi engko adep ana ya kula sing adepi oh gek nek wong iki seneng roh aku kowe ngaku aku sing dadi Roro Jonggrang ngono ya kula ya Sang Dewi Roro Jonggrang kalian ban bingung-bingung kengang-kengang nggih praptane Sang Bandung Bondowoso. Ayo ayo Ah Bandunge ra gagah. Baleni, baleni. Kowe keserono. Baleni. Baleni, baleni. Ini mah dolanan HP baru masak bingung penggalih Sang Roro Jonggrang bingung bar bodon tentean galia galia Sang Bandung Bondowoso sinambi sejogetan lakak lakak Sang Bandung Bondowoso kiprah kiprah Bandung Bondowoso tak mirip
jiwa kowe tok-toke dadi roro jonggrang. Aju, Mbak. Aduh. Sopo kowe? Aku roro jonggrang. Wah, seneng kowe aku mbangane kae. Aku seneng sing imitasi kok. Iki asli yo. Wah, asli iki. Wedi temok nek ora percaya. Kowe sapa? Aku loro jonggrang. Hei, leru wajan wis. Aku kuwi. Piye aku? Aku. Ora sampean sing lanang ki loro jonggrang. Eh nopo sing lanang? Bandung kok loro jonggrang. Aku Bandung. Aku saka Pengging. Pengging Sepuh. Ana apa kowe rene? Ayo kur dolan-dolan wong. Piye to, Dung? Kowe iki seneng ngono lho arep ngejak iki rabi ngono. Ya alon-alon seneng kok to, ayo dirayu sik. Kowe ana apa? Nggih. Kok kaya watu. Watu piye maksude? Eh urung dadi watu ya. Ha iki kok wis atos. Urung. Wah. Wah. Atos piye? Bandung, Bandung. Ana Bandung urung apa-apa kok wis ngarani atos. Ojo nesu. Sing sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasan. Terus karepmu apa rene iki? Aku arep mboyong kowe. Mboyong aku? Heeh. Tok jak nyandi. Manut ah. Hei, rembugan iki piye cara ketoprak? Lah iki kok nyanyangan to iki? Naskah iki gandrung ora kok manut. Oh, iya, bakal iya. Tak pundut garwo. Sak durunge dipundut liyane. Kowe tok-tok gelem ngono wae. Oh, etok-etok. Yo, aku gelem aku. Etok-etok wae yo. Iya, etok-etok. Ora mungkin aku tenan kok. Aku krungu kok. Nek sak ngene wae aku gelem aku karo kowe, Ndung. Heeh. Gek kepiye saiki? Ayo. Gek telanjange piye? Ayo. Telanjange piye? Gek ayo. Piye? Sop, yo sop piye? Ki ayo. Aku ki wong tuwa e, sop. Eh, Bandung, Bandung, aku kudu gelem. Bandung ki geleman ya. Lah yo ki ayo. Iya. Anu Ndara Putri niku nek mboten gelem nanu dirayu mawon digandrung, digandrung ngaten lho. Oh, tak gandrung wae iki berarti. Donge sing gandrung ki Bandung. Ora apa-apa nek sing kene beda. Oh iya. Marilah kemari, hei, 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 sinom, sinom, sinom. Udu, wajan ini bantungnya wis tuwa, ya wajan. Bantungnya pekok. Lah karang ya agak mari kok ya. Dang deloken tak pandengen lip sing rapopo tak tak ucapke sing podo ya lambene. Oh iya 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 iya. Nanu lambene dicocoke sih. Cocoknya rugam. Kowe cocoknya nangene, aku risi. Lah jeneng iki paling ora ki men romantis ngono lho. Lah jan. Ngono. Ora gagah ngono kuwi iki, tetep sing romantis ngono lho, Mbak. Jan. Nah, Bandung. Nah. Aduh. Rungokno. Aku arep gandrung marang sliramu, Bandung. Hei, sing mirak iki kono. Ora sang nganggo melet. Kaya kadhek malah. Eh, iki aku semuni padha lambemu ora. Yo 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 yo. Memanismu. Aja ngono kuwi to. Lah pripun to? Nyekel kok ya kur tangan. Lah terus. Mbok nyekelke motor. Nek nyekel ki saka tangan sik. Sik. Jaman Bandung Bondowo sorong enek motor, Pak. Oh iya. Anak entek-entekan. Agawe rucinte Epek-epek kuping get. Lara. Apa kang sih?
Sing kon gandrung iki mlaku sing gagah kok mlaku wong baris. Heeh to. Dadi ki menek dioyak ki wangun ngono lho. Nah. Upama mundut ta ro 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 Rokmi kok. Sing penting iki padha. Dilangsung Rokmi. Mi kemayu kak bebas yo. Iya ya. Lumampah tanpa welas. Se, bandunge rekane iki digandrung ki yo seneng ki yo karo ngrungokke suarane Roro Jonggrang ki yo karo. Nah, ya karo timbang turu sore-sore, timbang turu ngono ae. Nang layah mambah. Ing madyane aku wis muni. Oh iya, lali. Wis muni. Nidhi. Temah konjing. Genjeng paku ningan. Ayo. Ora iso. Nek piye iki palsu iki? Kok iso ngarani palsu? Heh? Kok iso ngarani palsu? Kono suarane gedhe kok kowe kor nyumlik. Iki yo iso gedhe yo, Han. Iki abdine Jonggrang. Apa ya? Ngerti ya? Ngakune Jonggrang. Jonggrang aku ki. Ora iso. Titikane apa? Oh, titikane apa? Delok. Lho. Aku ki Jonggrang. Kowe ora percaya Bandung iki Jonggrang. Terus abdine? Aku. Aku seneng abdine wae. Wah. Aja ngono, kowe ki patute ya karo Jonggrang kok karo abdine to. Ampun ngaten to. Nah. Saiki kowe tak boyong ngono ing Kraton Pengging. Sing endi? Ndi wae manut aku. Bu, ora maksud sing asli Jonggrang. Sing asli Jonggrang. Oh, sing asli Jonggrang. Terus sing ngendi? Sing iki apa sing iki sing mbok pilih? Yen ora gelem tak wateni. Kok Bandunge rada ora nyambung. Rada suda. Hah? Kok andang dipateni wong seneng kok malah dipateni? Ah nek ora gelem kowe. Dipateni alatmu apa? Hah? Wah, Bandunge rada suda. Dipateni alate apa? Alate apa? Kok wani-wanine mateni karo Roro Jonggrang wong wis mateni Prabu Gupala kok isih arep mateni Roro Jonggrang. Mulane kuwi Prabu Gupala pateni. Heeh. Yen kowe ra manut karo aku tak pateni. Yen kowe manut aku tak pateni. Aku tak rembukan dhisik. Kuwi piye kuwi? Aku dhewe bingung. Iki piye ya penake? Apa aku gelem bae kaya etok-etok gelem ngono? Kowe njaluk bebono apa bakal ra tak turuti? Engko tak njaluk bebono ngono ya. Oh, ngono kuwi wae. Apa kira-kira sing angel? Ya paling ora ki anu, apa ya? Sik tak mikir. Anak apa? Yae. Candi. Anak 1000. Kok gawe bayi 1000 bareng? Aja bayi 1000, bodol. Gawe candi. Bodol. Kan angel kuwi. Candi 1000. Heeh, candi 1000. Pirang suwi? 1000. Ha ya suwine, sewengi ngono ya. Sewengi bae. Ora usah suwe-suwe, sewengi. Iya pancen bener aku Roro Jonggrang Bandung. Ning aku ora gelem mbok pek bojo. Kok ora gelem ngopo? Aku gelem ning aku duwe bebono. Bebono opo? Njaluk opo tak turuti. Iso kowe nuruti? Iso. Bebonone aku njaluk candi 1000 cacahe ning sewengi kudu dadi Bandung. Bandung kuwi satru linuwe. Nek kur gawe reca 1000 sewengi. Candi ora kok. Candi. Candi. Dadi. Iso? Kowe arep minangkani? Iso. Ya yen ngono tak tunggoni nek nganti sesuk-esuk ora dadi tak tagih janjimu Bandung. Bisa sepi. Ayo.
lah kentrongane iki jan kowe ronda wong apa kaya mujo tadi. Aduh aku kon mujo tadi. Candi Sewu. Dadak golek tukang besi iki. Utang semen limo irung kesaur. Sajake anu cetake iki cawang. Ayo tak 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 bener. Tak impor ping sepuluh. Yo. Aku tak nyuwun karo dewa kang mutu. Tok tok tok. Petok. Sing wangun ki opo piye ngene opo piye no iki lelembute ki ana sing saka Bali saka ngendi-endi kok ya lelembut tanah Jawa ki tanah Jawa ora saka Bali saka ngendi ten bajilak tenan dadi tok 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 modar baleni baleni semedi pancen le bayar kowe kok. Ayo, tadi ngono. Mati se, dinae musik musik. Piyomban, iki aku wedi tenan lho. Nek ngantek sewengi iki kok, Candi Sewu dadi tenan. Aku iso diboyong dadi bojone. Ora, ora bakal. Iki aku feeling-e apa ya? Rasa-rasaku kok bakal dadi iki. Ora wis, ngene wae. Aku njaluk tulung, penonton tulung kukuruyuk-kukuruyuk bareng-bareng nggih. Oh, nggih. Dan iki esuk rodok gasik ngono ya. Tok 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 aduh. Ya ini kok ya mayang yang cedak kandang pitik. Hei, ketoprak. Hei, ketoprak Bandung kok mayang. Kok akeh pitik. Ora iki framen iki. Bandung. Akeh pitik padha kukuruyung iki berarti wayahe wis gagat raina. Iki wis isuk. Yo, tak telitine sik. Diitung candine, diitung. Waduh, iki rada isih teles jemek iki. Wah, Bandung ora canggih. Apa tenan ana sewu itungen, Bang? Apa tenan ana sewu candi? Wah, mbane bodho. Heeh. Kowe ajar. Eta bocor ajare itung-itungan. Aduh, ngono lho. Isane kok ngitung bon. Ngitung sing bener, Bang. 1 2 3 10 100. Eh, 100 200 300 1 2 3 sikil ndruk 800 100 90 songo. Wah, wis kesuwen. 200 kok 199 to? Lah tak rapel mau. 199 lho. Berarti kurang 1 bak. Tok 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 tok. Ayo. Sokor. Bondowoso ora iso minangkani bebonoku. Kurang siji, kurang sak candi. Iki jenenge ora iso minangkani bebonoku. Arep ngopo kowe Bandung? Karang kuate ya 90 kowe mang. 900 lho 90. 999. Heeh. Ya gawe siji neh ya. Ayo iki wis. Ora, wis gagat bangun. Iki mesti saka pokalmu. Kowe nglumpukke wong desa dotok kon kluruk. Ayo nek pitik gemang nek dikon kok ya. Bener. Wis, yen ngono kurang siji kowe kudu gelem. Piye? Aku arep mbok dadekke candi. Oh, ora. Lah piye? Eman-eman. Kudu gelem ngopo? Gelem dadi bojoku. Aku ora gelem kok kon gelem dadi bojomu bebonane ora. Kowe iki ngopo e? Tak omongi. Wis utra barane iki bebas. Tak omongi lho. Piye ngomong arepe wo apa nggonmu? Ora maksude kae dadekke candi. Ning sing didadekke watu saka sirah tekan bangkekan wae. Heh, ngisore ora sah.
Liane? Ora sah. Liane diricari-cari opo piye? Ora. Wis pokoke ngono kuwi. Ya. Wis. Yen kowe ora gelem mung kurang siji wae ora gelem. Yen ngono sing siji genepe kowe, Jonggrak. Bangane nangis kowe sisan dadi. Wis. Ora dadi. Iso ndak kokean no. Wis ora manjur lapangan. Wah malah bebas iki. Heeh, gitu no. Halo. Iki teman to iki. Watu kok menjak-menjak. Sikile sik iso obah lho kowe. Sikile iso kon kowe obah. Malah ning dadekke reca ming separo. Piye iki? Tanggung jawab kowe? Hah? Tanggung jawab? Tak tanggunge. Agek piye iki arek go mulih apa piye? Ngono critane ngono. Iki piye ngene, ha? Ya go mulihnya. Hah? Go mulihnya. Iki piye to kok dingene ngene? Nek iso rasa go mulih ben sewengi ngene iki wae. Oh iya. Ayo pinangane lagu. Ayo. Roro jongkang dadi wae. Dadi wae. Sampun nggih, Mbah nggih. Iki mau pon sanggih, Mbah. Ya, ngaturke pamundutan. Pamundutan napa niki wau? Iki mau sing saka penjane Pak Haji Saidi. Nggih, napa? Sing endi layange mau wae lho. Podang kuning wonten. Ngersake kembang rawe kali caping gunung. Okay. Ya, podang kuning ya ana. Sendro songo. Heeh, caping gunung sih kek, Mbak. Mbak Lisa. Okay. Heeh. Wong nggih. Ora garapan to sak. Eh, piye? Ada-ada garapan ya, Mbak. Ayo sing klasik-klasik sik kok ya. Nggih. Kangge bawa komplit. Komplit. Nggih. Saben bengi nyawa ko sore-sore Bandung ora orang wis ora ana Bandung. Oh ya wis ya ya yen memajang mung karo janur kuning. Mbah, Mbah Siono alem arep ngombe wedang ora? Heh, arep ngombe wedang ora? Ora aku. Obat nyamol. Tanggo nyemprot cathak. Iki lho iki wedang lho. Oh, gambarnya to. Niki ada anaknya putranipun Mbah Wurine Pak Sigit. Satu-satunya. Mau wis pesen arep munggah. Oh, heeh. Arep nembang. Heeh. Teruske, Mas, teruske, Mas. Oh, monggo. Kembang Pacitan genah apa kan kondok Sarwi Bandung suaranya apa ya Roro Jenang Penas Uten Panas sudah Sik Hai, urung ya parikan sik ya. Oh iya. Parikan lah niki sindene kathah kok. Heeh, sindene yo tak diurut seko anu Mbak Yuku sik. Aja. Anekke genah iso. Mbak Yuku kowe. Lah yo iso sing enom sike. Oh sing enom, sing enom. Ki sapa iki? Dik Anggi. Oh, Dik Anggi. Heeh. Anggi ya? Heeh. Anggi orang-orang. Heeh, iya. Ayo nuruti dawuhe Mbah, Mbah Buyut kowe. Desa anuan babatan. Mm-hmm. Desa babatan boleh, buat simbah juga boleh. Bebas. Guyang sapi. Mm-hmm. Guyang sapi. Neng sorwet waru. Mm-hmm. Mugi Mbah Marti
sehat selalu. Mbah Mukti. Mbah Mukti. Mugi Mbah Mukti sehat selalu. Isih cilik kaya. Cilik iki isih celak. Cek kelas 6 SD kok iki. SD. Sesajak mayang, Mbah. Sedina kemput. Ayo. Babatan disane. Mbo nek gonmu. Wis ora iso dibabat nek ngono kok. Yen kula pun babatan wingi. Mangan ketan neng pinggir sumur desa bebetan ora do ganggu to subur makmur ya amin subur makmur Mbak Niken ya Mbak Niken kudu iso iki ayo rasakan susu cepet bae Niken pam ayo Selewo, ayo. Apa? Ora pari aneh iki lho. Wah, aku to. Pari aneh iki, Mbak. Heeh, aku nganggo aku. Kangge sinten? Jenenge Mbak Siono lho. Mbak Siono? Heeh, Selewo. Ngono-ngono. Mbah Murti napa Mbah Siono? Ana cuwuk akeh anguse, Mas Selewo ketok baguse. Ora. Ora ya wis apa. Yo. Mangan sego. Ceret. Kok sik to iki parikan kok. Ayo kok ono panganan. Dicampur greh. Nyocok rene. Mbah Seono. Muga rabi meneh. Amin ngono lho, Mbah. Amin, Mbah. Amin. Ibu nonton lho. Streaming lho iki streaming ora kaya kala wingi kae ra streaming. Bojoku ki nonton e malah bahasa ana ndi bojo. Tenang Bu, iki kok drama kok. Alah. Nek ya muga-muga tenan ngono ya. Mbah bahasa ana nganti wis pasrah bungkukan kok ngono kuwi. Wis Bu, kono ndelok kono. Nek rentak dhisik HP-ne didol. Yo. Sandinge. Iki ngopo Mas cengengesan? Oh, ora apa-apa. Ora entuk nggo kepekan, ora entuk nggo kepekan. Ora iki aku gawe dhewe. Waduh, gawe dhewe. Sak geleme dhewe. Sik to. Gawe reca. Numpak jaran. Jaran kepang. Bengi kali. Mugi warga babetan lancar rejeki. Oh, sing tak dongake wong akeh. Ampe, ampe. Tungamu kowe ndungakke awakmu dhewe rong manjur ndungakke wong akeh. Ha iya to ya. Wah, bintang tamune. Ngapa? Ora apa-apa. Wis. Wis ya piye to? Iya, iya, iya. Lah terus kowe kok dumeh kowe RT njur ora gelem ngomong piye? Ki request karang lo grenjeng. Karo grenjeng. Aku babatan sik. Ya engko terus. Aku dadi sik. Iki soalé wis digawe Mas. Nek men ora dadi, dekek njaba. Ah, ya wis pengalaman. Ya kan njaba ya ilang kok. Paling mung garing. Ya ya. Kok men ra entuk diganggu gugat. Wis aku ndak lali lho iki. Ya wis apa ketoke. Enggak Bu RT, enggak. Ana setan medeni kok melirik ora no iki Mbak Siono heeh setane mlining ning dhuwur wit waru warga babatan sehat selalu amin heeh ya apa sing penting bener heeh iki mau grenjeng grenjeng karang napa karang long karang long grenjeng golek rendeng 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 ki apa warga kene ora pirsa pirsa apa rendeng ngertos Pak rendeng godhong kacang oh tahu kok kacang kuwi godhong kacang kuwi rendeng menyang pasar sarkem sarkem ki wis pasar iki wis sar ya pasar nyang sarkem ngono lho pasar kembang ngono menyang sarkem sapine apik-apik sapi apa padha-padha
Lah ngono sarkem kok ana rendeng iki. Mbok sing praktis ngono lho. Ah ya ora apa-apa to. Lemahe ra ana ing kono iki. Lah ya to. Tibane iki pas ngono lho. Iso ngelingke sing ora-ora. Iki kulinane rendeng sak. Alah. Kulino golek rendeng kok kulino ning rendeng. Bahasa selip. Sajak yo tau. Terus lampu. Dusun Grenceng. Ayam tenteram. Ye. Ayam rapo. Iya. Kemunggahan rapopo. Ah ya ini wis pengen munggah wae karepe kok kowe. Sekarang yo teko pasar iki. Ah iya. Wis sak karepe iki. Kendal kali ne wong ngono. Kembang melati, kembang melati. Neng pinggir sumur, neng pinggir sumur. Mugi Mbak Marti tansah panjang umur. Amin. Wes. Wes. Panas sudan, udan panas saling-aling. Sabeng gunung misal sabeng gunung nadian wadon sarto Yeah.
boleh. Sama anaknya. Cih, matur nuwun. Mungkin ada yang mau disampaikan untuk pemirsa yang hadir, yang nonton streaming juga banyak. Kesan dan pesan. Sedikit ada, maaf foto aja. Gandengan. Ya, oh saya tengah. Terus ini? Aku kameramen. Yang moto. Kameramen. Ini kan dipotoknya banjana melu foto, Mbak. Jadi ada foto Mbak Meriki, Mbak. Aku harus apa? Cowok, cewek, cowok, cewek. Alah, lenggak ya, alah. Terus bagus sih. Tuhai aneh ya. Satu, dua. Kayak bebas. Oke. Kayak bebas. Oke, terima kasih Pak sudah memeriahkan. Minangkabau ya. Pamundutan kata Mas Yusuf. Ya, ini ada Nawala. Nawala. Ya. Nyuwun lagu saking Lek Sutar nyuwun Podang Kuning ninggal kantor senan kan dibuka semoro. Pepeling. Kantor Mbak. Pepeling mau sa. Oke. Pak sedikit minta pempeling. Oh, nggih. Ya. Ini tadi juga ada pamundutan ya. Sambel kemangi dari ya. Siapa ya tadi Pak sinten nggih? Terus tadi dari sobat ngebiar minta jenang gulo kita duet. Oh iya. Sama anu M Yusuf Basori. Ansor. Basori. Basori. Wong kleru ra yo. Aja kleru Basil ngono lho. Ora. Nggih, menangani yang mana dulu, Mas? Derek kula. Heeh, iki sik tak wacane iki. Tadi dari Pak Mario yang. Kakek ana Nawala. Nawala dari iki. Mugi-mugi Mbah Moh Simur diparingi kesehatan lan panjang yuswa. Amin. Lan mugi-mugi enggal saged nindakaken ibadah haji wonten ing Mekah Madinah. Yo amin. Heeh. Ki ana dalang iki wis supit durung to kok. Wis. Wah, saged nyemelangi. Ha yo wis aku wis supit kok yo. Wis SMA. Heeh. Matur sembah nuwun. Yo. Ki mau sing saking sobat ngebiar Mbak Elisa. Siap. Sing dikersake kula lho sampe. Aduh, berdia. Heeh. Iya. Sorry lho Mbah. Ora apa-apa. Aku bukane kepiye-kepiye ning yo sing dijak duet Mas Yusuf ora Mbah. Ya canom wis gedhe to wis gedhe. Jenengan mboten apa-apa to? Ora apa-apa. Ora cemburu to? Ora. Waton noman ora apa-apa. Karo anake kok kaya ngono lho. Nggih, jenengan kula. Langsung bae. Nggih, saking jenengan apa kula? Ayo biasanya iki bareng. Oh, bareng. Kone aku sikik kok ngono gelo. Kan gentenan, oh, lenang wedok kayak bareng. Oh iya, gentenan. No, nanu saka bandara apa piye? Saka bandara. Wis tak lekasane, Mbak. Nggih. Lekasono. Heeh, iya. Senang kula. Pokoke aja lali. Penari latare ra ono lho iki. Dek semono. Eh urung. Kok semono? Engger ora dikon malah mbagusi. Mas Andika meneng wae. Oh,
kaburasine. Kaburasi. Iya. Apa kowe ngamen ora kelingan samane kan biyen bocah ayu kowe janji iya, ini tadi sawer 500 ribu. Ini dawe sing 100 ribu kan ngedum Mbak Elisa karo Mbak Sehono. Napa nggih? Nggih. Senantra. Oh gawe-gawe. Oh, nek jane orane gandeng aku ki wong lomo. Iki ana lho cah enom nyangoni sing tuwa ya lagek iki lho Mbak, biasane. Kok nyangoni le ngethok kopeane. Iki ditompo ra? Iki ditompo ra? Ditompo gelem apa ora? Tak karepmu. Lah aku manut dawuhe wong tua lho. Ya ditompo. Ditompo. Rezeki iki wong sithik ditompo disyukuri. Saka nggih, saka sederek sopan kebiar wis sah. Iya. Iki dititipke bapak. Wis digowo sik. Oh iki tak aku. Dilumpukke sesuk sesasi didudah. Ora ya akeh. Iki lagi iki lho iki, Nduk. Apa, Mak? Biasanya bintang tamu lanang ini yang widok untuk duit itu sok ngeremis. Wah, nah ini sorry. Sorry ye. Ayo, dagelan berkualitas. Ayo, ini kok ini sanggup aku mau di. Ayo, rapo. Ini yang coba. Tegesi nek yang forum ini ras dibuka ngonora orang ngetok-ngetok. Nah, iya toh. Ngembar apa? Ini yang coba tak uyak-uyak. Ulah. Pamundutan mau pepeleng okay. Mas Yusuf nopo kembang rawe nopo podang kuning kula tak ngajak sama teman-teman sinden. Mbak Via, Mbak Via. Via mana? Mbak Niken, aku nganti sepet nyawang Via aja. Waduh. Mau wis ngaduk saiki kon ngaduk meneh. Ya lek disalang aja sepete ning kentrose kok. Ngapa to? Ngejak elek iki jajanan. Nek jeneng sepet ki nang nggon kambil. Mau kambil ki anange kentros. Ya ya cara-cara rase to. Aja kentrose kambil ya sing ana. Heeh. Monggo Mbak Niken. Ya Mbak Niken. Ya. Monggo monggo. Mbak Sehono. Ayo Mbak Niken. Ora mutu sepotanmu. Jeli aku. Monggo monggo Mbak Niken. Skendalu Mbak Elisa, Mbak Nike, Skendalu, ada iki luwes. Angger cedhaki anyar wedok anyar langsung melek. Kape kok luwes lho. Heeh. Nak mau rada kratak-kratak. Atos. Mbak niki minangkani pamundutan, Mbak. Nggih. Ajeng milih napa? Pepeleng napa? Pepeleng apa podang kuning? Podang kuning apa kembang rawe? Gubuk asmara wae, kowe biasane sok turu nang gubuk. Sorry ye. Ngapa? Ngapa? Usane gubuk. Mosok nang gubuk. Anu, hotel Merah Putih. Yo, semak-semak lah. Isini-sini. Iya. Hotel Merah Putih. Nggih, napa niki? Gubuk asmara. Gubuk derita, anu gubuk asmara. Gubuk asmara, nggih. Iya. Langsung ke bae. Langsung mawon. Mbak Niken. Iya. Enake langsung kok nek iki ya. Nek jenengan nek langsung iki. Ayo. Ya iki saya pengen to. Kok ya kurang to, Fi? Piye? Munggah kene. Ya senane Jaim rek jenengan. Yo. Monggo. Bersama Mbak Niken. Yo. Anu saras Indonesia. Ayo. Ayo yo. Yeah.
Tetek aku ngene lho. Catetan jroning ati. Obah, Mbak. Catetan luntur. Iki emang mau ke diatur ke. Napa? Hubung asmoro wis diatur ke. Sampun, si leres. Niki wong saking Pak Sigit wonten pepeling. Pepeling mangko wae kur. Jadi pot dangkune nggih wonten. Pot dangkune ada. Tadi aku juga dapat titipan lintang asmoro sama sambel kemangi. Oh ya, sambel kemangi. Yo yo, sambel kemangi kuwi dhisik kek lagi sing lintang asmoro ya, Mbak. Garape ada di sini. Oh, ada. Oke, siap. Sambel kemangi, kula napa sinten? Ayo jenengan karo Mbak Dekompliti. Jenengan karo Mbak Yanti. Heeh. Piyangat ngene terus ya. Karep-arep maju. Ayo karep. Heeh. Arep pengen maju. Pengen maju. Mau ya ora ngunjuk gigi kok. Sinten? Mau wing dadi mban Mbak Mbak Yanti. Oke. Niki. Mbak Yanti. Ya bawa mboten Mas napa langsung sambel kemangine. Manuk anu manut. Manuk. Iya. Manut-manut ya. Iya, Mbak sapa iki? Karo ngenteni Mbak yang ngadeg mang balane sing kowe. Suara sambel
Yanti apal ora apa niki mau? Dereng. Nek apal sesuk metu. Heeh, ora melu kene ngono ya. Ora maksud iki ditoke iki lho wah persepsi. Tadi pesan aku ditoke ngono ta. Aku ora mikir tekane semono lho, Mbak. Aku mah pikiran e. Anda itu kok kejam sekali. Aku ning jaba wis dikondangke dalang kejem. Ya ora, iki cilik iki kejem. Ya wis ning jaba wis. Heeh, mangga sambel kemangi. Yeah.
diaturke sambel kemangi. Ya. Mas ana apa dangune Mbah Siono? Nggih. Ya. Ki wektune ya isih longgar. Ya. Kok setengah siji terus ngelakon gak popo. Oh ya. Siono tunggale sindene ya kuwi Mbak. Ya. Eh? Ora to. Afia dikersake apa? Ya ora apa-apa nek sampean pengen. Ora. Mau urung marem to. Ilot kuru aku. Ayo. Ya, siapa? Sing urung. Ayo Mbak Fia. Podang kuning. Heeh, podang kuning. Ya. Ayo Mbak Fia, seperti Mas. Dodong tata. Heeh. Ya. Piwasa kowe matur nuwun sih. Wis jeno buntut. Wis Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Fia. Piye kabare? Alhamdulillah sae niki. Sing penting sehat padha sehat. Sehat alhamdulillah. Niki jenengan nggih sehat? Alhamdulillah. Oh alhamdulillah. Wah niki panggunge jan apik ya Mas. Nganggo apa iki jenenge nek kok ngene iki? Rejing. Wah berarti iki paling ora iki ya. Mas iki paling ora iki. Apane? Apane sing cetha to? Sing lunas apane? Sing cetha. Lah kowe rene iki ditanggap to? Heeh. Lah iya. Heeh. Wis lunas to? Wis, heeh. Oh, alhamdulillah. Ning yo nuwun sewu kok urip kanca-kanca kabeh wis tak lunasi yo. Heeh. Sampeyan ki rak melu aku rak wis suwe to. Heeh. Yo, yo. Ya wis setahun rak yo wis ana malah bunjul to. Yo wis. Ayo mbok yo bengi iki pisan iki wae aja nampa bayaran kuwi. Wes di aku sedulur ki kudu mbok ya. Wong wis setahun. Wis tak anggem mbak yuku dhewe. Karo adine ki ya semenge ki rasane napa bayaran. Aduh, ya mbak yu ki ya mbak yu. Lah nek iki kok anakku piye? Kok nek kok anak sapi le angon sapa? Lah le Mimi piye anakku? Ya butuh susu barang sih, Mbak. Oh nek kowe ki rasah tukake. Lah terus nyoi iki sik ngono aku. Lah ku ora anakmu aku butuh kok. Oh ya butuh ya jenenge iki tumbuh kembang anak kok. Nah ya nek pengen tuku susu ki ya nek ya kur bengi ki tok lah sesuk ora sato tukoke sik. Mikin di sing penak di nggo. Weh krungu muni rasah sik ngono mung didi ra penak. Iya. Ya dijijal sik nah. Golek kesalahane. Iya. Iki karo ngene Mbah Seono. Nggih. Iki rak wis tanggal 21 to saiki? 21. Heeh, iki Hari Kartini. Hari Kartini. Heeh, iki yo karo mengeti perjuangane Ibu R.A. Kartini. Iya, emansipasi. Ya muga-muga iki semakin banyak generasi sing menjadi penerus-penerus Kartini iki lho. Iya. Kaya Mbak Fia iki tadi wanita tangguh. Nyatane bengi iki gelem ora nampa bayaran kuwi termasuk wanita tangguh. Iki urung deal lho iki mau aku mangkat saka ngomah wis ngarep-arep lho aku. Ayo aku rak wis omong to. Piye? Iki mau rak wis omong. Sampeyan kuwi tak anggap Mbak Yuku dhewe melu aku ya wis. Iya, ngerti aku iki. Kok semengi iki tok wae rasane nampa bayaran. Lah kowe nek semengi tak iyani sesuk anu e. Aku iki wis meneh jek. Arep mangkat mau rak ngarep-arep. Ngarep-arep. Ini ya wis ngene-ngene arep ra ngenehi. Ayo. Minangkane lagu. Nggih napa, Mas? Enten napa mawon? Podang kuning. Oh, podang kuning. Ah, Mbak, ya diaturke. Nggih. Sampeyan kira senengane manuk to, ha? Iya. Oh, kok ngerti? Ngerti banget. Oh, bapakku ngone-ngone manuk akeh. Kae enek murahe barang iki kae. Ngomahmu kae enek murahine barang. Ya. Yo kae manuk sing atos dhewe yo kae. Apa, Mbah? Mure batu. Mure batu mure jenenge ora kok tanah mure saka watu. Dupe ngono jur atos nggih, podhang kuning. Nek sing atos ki ora manuk murai kok. Lah terus. Yo manuk apa ngono kae. Pleci paling, Mbah. Hah? Pleci paling. Manuk engkok. Manuk engkok ora ingon-ingonan. Wih, gemes banget. Gemes Pak, gemulih kan. Ada jerit. Diaturke podang kuning. Langsung apa jaipongke Mas? Ya. Yeah.
Oke. Ya. Niku wonten pamundutan Mas baru aja. Oh iya. Sate dari sate kambing muda Pak Barjo nggih. Panggil leres Pak Barjo. Pamundutanipun? Rondo kempling kalian bojo loro. Ya, iki dipinangkani sikik bojo loro sikik ya, Mbak ya. Bojo loro, nggih. Heeh. Mau ana ninggal katresnan kanggo mengkolek goro-goro. Nggih. Niki wau nggih ternyata podang kuning niku pamundutan Pak Sarianto nggih. Niki pun pinangkani. Heeh. Niki bojo lur. Nah. Lintang asmara wae sikik wae. Lintang asmara nggih. Nggih niki buat yang mungon via streaming wonten Romo Ngarlan, Romo Kristia, selamat malam sama Sedur EFC tadi titip. Niki kula tak tolong Mbak Yoga sama Mas Adi. Oh ya. Duetin bertiga ya. Ayo Mbak Yoga ayo. Ayo. Ayo Mbak Fia. Mbak Yoga kok Mbak Fia wae. Mas Cucok. Mas Adi iki kanca personil saka kadangku Kang Masku Gining Sudarsono dalane penjane selo. Weh, pas selo padahal niki jope kathah lho Mas. Iya. Jan. Delalane. Bak tanggalane. Yo Mas Cucok. Mas Juang iki senengane nek guyon sok ora mutu kae, Mbak. Wingi iki guyon kon bab wayang. Nggih. Sing dijak guyon Alpan. Lah Alpan ra radong wayang. Ya wis mong. Amane jenenge celing. Kan ganti-ganti. Dadi ra sambung. Ayo. Ya. Kaya kenyawandu ngono ah. Kenyawandu ki apa radong. Iya, monggo Mas Adi kalian Mbak Yoga. Bertiga ya, bertiga ya. Oke. Bertiga iki bojo loro. Ayo bojone loro nek ngomong. Thank you.
Iki jam-jaman lo wawas banget iki, Mbak. Lah ya. Iya, nyatane digunakke saiki isih penak. Ah, isih penak. Lawaso penak. Ya, iki mau pepeling sadurunge neruske lakon. Ya. Dinggo apa lagu penutup limbukan. Lah bojone loro? Engko nek gara-gara ndak apa. Siap. Iya. Pepeling. Napa-napa? Pepeling. Siap. Ya. Monggo Mas Mas Roni. Ya. Pepeling, Mas. Yeah.
Ponakan, ya ki keripik gedang keripik telo sedang podo roto ki tak nerus kelakon sike gojeknya disambung mengke nek goro-goro ya pangapunten kata kalepatan nggih Mas Yusuf nggih sami-sami sami Mbah Siono kula keparang badhe nyekar maca pat dandang gula nggih monggo menawi lepat nyuwun pangapura sami-sami niki simpenan nggih mangke nggih Mas Yusuf nun pamundutan malih oh nggih niki artane mboten jalan pertama won nggih mangke wonten sesedoman kalih napa niku wae nggih oh nggih ya saking mbahmu ya diaturke mengko nek guru-guru ya mak ya anduk ya ayo terus dilakon sike ya kaya neng negara alun-alun negara Ngamarta begawan duro kaya kok diajar kan duk ya suratul fatihah sik kanggo purbunden dalang mak oh ya ya khususon ilaruhi kanjeng sunan kali jogo ilaruhi kisinonugroho wa ilaruhi purbunden dalang saknus wantor al-fatihah bismillah ya wingi nang pendopo kono kae lakone juang mantu. Oh iya. Iya. Ayo sowan sinuwun Ngamarta kae sajak kanan. Ngamarta ngendi? Ndorowati kok ya Ngamarta ora kowe iki iso kleru-kleru. Awake dhewe iki ngamula Nalendra iki akeh banget kok ya nduk. Iya. Ning alun-alun negara Ndorowati kae Begawan Durna diajar. Ayo disusung, Nduk.